Kelompok wanita tani utawi KWT menika kabukti saged nikelaken karaharjanipun warga. Menapa malih menawi dipun kelola kanthi estu saged kangge nambah wulu-wetu keluarga kados KWT Ayem Tentrem ing Kulon Progo menika. Kados mekaten kridaning para ibu warganing kelompok wanita tani Ayem Tentrem ingkang wonten ing lalatan Dusun Temben Ngentak Rejo Lendah Kulon Progo. KWT ingkang dipun kelola menika kanthi sistem demplot ing pundi wonten setunggaling lahan utami ingkang dipun upangataken kangge nindakaken maneka werni olah tetanen. Sawetawis ing griyanipun piyambak, para wargane KWT menika ugi nindakaken budidaya taneman olah tetanen piyambak. Sedayanipun wau dipun kelola kanthi manajemen ingkang sae wiwit saking gunggung, jenis, ugi laporan asil panen ingkang dipun setoraken dhateng kelompok menapa dene ingkang dipun konsumsi piyambak. Milomboten maipun, pilih KWT Ayem Tentrem menika kasil sasap wonten ing Pasanggiri tataran Kapanewon lan badhe majeng malih ing tataran kabupaten. Anggenipun ngrimat taneman ing demplot utami menika kanthi gilir gumantos ing setunggal dintenipun wonten sekawan warga KWT ingkang ngrimat taneman budidaya. Menawi sedaya asil panen sampun kakempalaken lajeng dipun sadé wonten ing peken sonten. Asilipun sesadian wau lajeng wangsul malih dhateng warganing KWT. KWT Ayem Tentrem menika ugi nggadahi sawetawis produk olahan pangan ingkang antawisipun unjukan sekar telang, kripik bakso ron kelor sarta dawet pedes.